Hadirin yang berbahagia di kesempatan yang sore berbahagia ini. Tiba waktunya Revina Jaya Muda akan membawakan acara pamungkas. Salah satunya yaitu drama singkat yang berjudul kalimatnya Prahara di Bumi Caruban. Dalam serial Tandange Adi Wijaya. Kabeh kadang pinangeran lan kabeh para elang. Tentune panjenengan ngrasakaken tanda tanya. Apa mulane isun ngumpulaken sampean-sampean kabeh iki ora kenani waktune. Ora kenani wanjine. Kuranane dening sira sedaya. Kurana rayi Cirebon saat saiki lagi kekeringan, aja maning tong borok kang wadus kanggo banyu wudu begah angel. Sebab masyarakat Cirebon iki nganut agama ning wong Islam. Bakal wong Islam iki wajib akan sholat. Sedurunge sholat yaiku lakuaken salah sawijine wudu. Mula semono rayi isunan sampean-sampean sedaya sing jadi masyarakat Cirebon, tentune kudu nyelusuri apa sebab usababe Cirebon saat saiki kekeringan. Mula semono ayo kita ngontrol bebarengan areng bendungan Kali Cimanggis, sebab pusat banyune wong Cirebon iki iwal orang nalian iku bendungan Kali Cimanggis rayi. Mula semono jamkin detikin ajangan di kiswen, kita bebarangan mangkat anak yang bendungan Kali Cimanggis. Isun kakang isun, abih para anak putus sang yang saking lepak pesawahan. Isun kakang, hancangan di bedang kelawan bedang, hiring di bidang pribadi isun, kumpul empat berbayak sayang. Kang Adwijaya, punten Kang,
isun. Sederenge isun ngerasa kaken tanda tanya dumateng panjenengan. Cari mansane isun lagi enak genjlong golong karo keluarga. Tadak sontak panjenengan abu bende singgun ini pitung ambal. Bendeku kang, yaiku ari bendeku tentune kangge ngumpulakan prajurit saking lebak pesawahan. Sekian prajurit wis pada kumpul banyak sa. Bukan anak gagasan pun apa, kelar wajah maring kula kula sa. Tentune sudah ngerasakaken ayi. Gih kang, rasakaken tanda tanya. Emang bener kakang. Apa bargari sun ngumpulaken aing waktu sa. Minggu buri, tentune sirawis tak kumpulaken. Anggone, kawe pendungan ada ing manggis. Ben weru. Apa je kunu kakang? Bab musabab isun gap ada ing kali Cimanggis. Ana rong perkara. Seperkara. Kang sing sing siji. Urun isun ki uter putih mati perlaya ada ing wong Cirebon. Ladala kurang ajar wong Cirebon sing keloro. Mayoritas agama kesangyangan wis pesat. Ngali ada ing agama anyar. Ing lebakian rai bendungan wis 90% dadi. Apa argane bendungan iki ditambak sebelah kulon bocor sebelah wetan. Ditambak sebelah wetan bocor ngali ada ing sebelah kulon. Bener kunu kang. Jare dewek isun survei rai. Ribenje kunu kang. Diweru ada suara tanpa rupa. Suara tanpa rupa. Cari suara tanpa rupa mau badan padane pendungane rapet yaiku putus salah sawijine tumbal rai. Badan padane pendungan kin rapet kudu diadakaken salah sawijine tumbal konon kang. Bener. Tumbalipun apa malih guru kang? Tak takoni suara tanpa rupa mau ditawani kendi tutup endong setane orang gelem. Orang gelem kang. Ditawani sapi boleng setan ini orang gelem. Tadi penjalukan setan itu pun apa kunu kang? Pengen weruh rai. Yang gih. Tumbale orang nalian maning yaiku bocah wadon kang masih perawan rai. Bocah wadon sing masih perawan. Bener. Tentune winginane sun ki wis sulik bocah wadon kini kang. Sing bener gah rai. Yang gih. Apa sampean bikelingan ta? Kan wis di penjara ning penjara wis ora kang. Wah. Ayan-ayane mah bener kuno. Tapi kudu dikit rai. Priben dikono kang. Are suara tanpa rupa bau. Bocah wadone yaiku bocah saking Cirebon kudu ne. Bocah wadon perawan saking Cirebon. Bener. Abran kang. Priben. Wingi isun ki jalan-jalan meng Cirebon gini. Terus ketemu bocah wadon ora? Ketemu bocah wadon. Tak takoni kunu kang. Priben. Nok nok. Arep mendi sirane nok? Arep mendi? Anu je aa je. Ci, bocah wadon ku jawab ora kang? Priben. Tak takoni bluwur bocah Cirebon pegagan Palimanan. Bocah pegagan Palimanan. Berarti kabaran rai. Isun lagi luru bocah wadon kang masih perawan. Yaiku bocah Cirebon. Sekian ajangan ti kesuwen. Cukup bocah wadon kuwen. Kucurakan getihan yang bendungan kali Cimanggis. Tapi ladalah rai. Anak klentap be menusa. Anak kambuk ini. Kurikit. Kayak beli asing ini rai. Oren-oren putih-putih. Keciri. Tukang manggul mau awan gini. Kang loro sing manggul buroke. Kang putih pengantin sunate gini. Tak takoni rayi. Di sana
Sun Kemnorot dan panah bandir ke dia anak panah ucul saking bondewa. Isun rasa kaken tambung lir ke dia teja sulaksana. Teja? Yen teja. Wong abecik sulaksana. Jarang tinemu sopo panjenengan. Berarti sirai ini pengen kenal karo aku kesana. Apa sirai beli baru? Tetongkot ada ing lebak pesawahan. Adiwijaya ada nesun. Kedongkot ana ing lebak pesawahan. Ora kemino gawe. Adiwijaya. Uga sembali ki sampah sira. Tambuh maring pribadi nisun. Sun Syekh Magelung Sakti. Syekh Magelung Sakti. Bocah saking di sira. Bocah saking Cirebon. Bladalah. Bocah saking Cirebon rayi. Kabaran gini. Sun sengaja kontrol ana ing bendungan Kali Cimanggis. Kepriben? Tak teleng sing kaduan. Ana terlalu menusa. Ana panjenengan ternyata. Lagi ngelakuaken apa mau? Arep lakoni acara pembunuhan kanggo tumbal salah sawijining bendungan Kali Cimanggis. Lakuaken sawijining tumbal. Ya, anggone bendungan Kali Cimanggis. Jare sapane panjenengan nglakuaken bendungan Kali Cimanggis iki di wadali. Jare setane. Astagfirullah, paingan rayine kaya setan bali. Jadi panjenengan iki percaya setan tani manusia? Percaya ning setan. Astagfirullah. Percaya ning setan? Iya. Sun arep bukti ga? Arep bukti. Baka sira percaya ning setan serok jalukan ning setan. Setan jaluk duite 20.000 di paipa beli. Setan, ake setan nih gajah. Jaluk duite padurong pulewu bae oli apa beli? Nyaur setan deh. Dipai beli. Lagi OTW. Kepisan maning. Kepisan maning. Ali madep mene. Setan. Jaluk duite padurong pulewu bae oli apa beli? Dipai beli. Lagi turu setane. Masih tetap percaya ning setan. Masih tetap percaya ning setan. Bakai sun percaya ning manusia. Bisa nih percaya ning manusia. Pengen bukti. Pengen bukti. Serok jalukan ning manusia. Siapa? Tuan Ajat, Mimi Ajat. Ya. Sebab Mimi Ajat ki manusia. Mimi Ajat ki manusia koron. Ya iya. Mimi Ajat. Si sopan sirane. Jaluk duite padurong pulih baik kanggo bukti. Dipai apa beli? Mimi Ajat. Marep. Durung jaluk kawes ku payo ra. Masih percaya ning setan? Masih percaya ning setan. Tetep percaya ning setan? Bolekit. Sebab bapak isun percaya ning setan. Isun jaluk rep. Dipai ning setane. Jaluk priasan dipai ning setane. Tadi masih tetep percaya ning setan? Masih tetep percaya ning setan. Deleng duite. Kin duit sing? Sing manusia. Sirane percaya ning? Percaya ning setan. Pakai isun percaya ning? Manusia. Ya wis, nganggo bensin lumayan balik. Beli ning angkot, beli ning di bae, copet ke anak. Ajangan di kesuen bongkar bendungan Kali Cimanggis. Mudikit. Ajang dadak geruduk bukat orang rebung. Sampean tumeka anak ing bendungan Kali Cimanggis ki anggone anak apa? Sengaja isun kontrol anak ing bendungan Kali Cimanggis. Sebab wong Cirebon ki kekeringan banyu. Sebab pusat banyune wong Cirebon ki wal orang nelayan bendungan Kali Cimanggis. Ternyata bendungan Kali Cimanggis aneh sih nambah. Rayi, lamun sira pengen weru. Apa margane sun tampak bendungan Kali Cimanggis? Sebab Kali Cimanggis ki banyue ngalir ana ing Cirebon. Sengaja tak tampak karo sun supaya wong Cirebon kekurangan banyu. Wong Cirebon kekeringan banyu. Sesambat di adularak lawan pati. Sekian wong Cirebon wis mancing kadang macan. Lir ibarat iwak mancing wuwu. Bisa mancing, ora bisa metu maning. Sombong pang ucape, ajangan di kesuen bongkaran bendungan Kali Cimanggis saat saiki. Bongkar bendungan Kali Cimanggis. Ora segampang membalikan telapak tangan. Maksude. Ana cakri mane.
Cangkriman? Ya. Rok cangkrimannya apa? Lamun sudah bener bisa badek cangkriman isun. Jam kapan detik kapan bongkar bendungan kali Cimanggis. Til. Til. Serok apa tebakannya? Cangkrimannya sing kesiji. Setu Banda Yuda. Setu Banda Yuda. Setu apa artine? Banda apa tembunge? Yuda apa maknane? Bismillahirrahmanirrahim. Isun jawab pertanyaan sira. Sing pertama setu. Setu. Baka setu iki bahasa Sunda. Baka bahasa Jawa ini balong. Baka bahasa Indonesia ini tempat penampungan air. Jadi setu iki balong. Bener apa beli? Berarti setu iki tempat penampungan air konon. Walah. Bener rayi. Bener. Bokar. Is. Masih rong perkara maning. Loro maning banda. Banda. Sun arep takon ning sira. Sira bendung-bendungan Kali Cimanggis kanggo apa? Kanggo semen. Kanggo semen. Kanggo watu. Kanggo watu. Ya. Ditukune kanggo duit. Baka banda iki harta, harta iki duit. Bener apa beli? Lah. Bener maning gini. Bener. Sing terakhir Yuda. Yuda. Sun arep cerita sedikit ning sira. Kelingan waktu zaman semana. Ning kono ana peperangan Astinapura kelawan Kurawa. Ning kono perang Bratayuda. Baka Brata iki lapangan, baka Yuda iki perang. Astagfirullahaladzim. Berarti sira weru, apa maksud lan tujuan isun gawe cangkriman? Tadi semata-mata sira dadi dudung ngubahi cangkriman. Ora semata-mata ngubahi cangkriman. Nanging senyata ning ngajak perang. Ngajak perang ning lebakian. Magelung Sakti. Isun. Aja sumbar-sumbar kebalikan. Niscaya tak sandangi marga leno. Yen marga. Marga tegesining dalan. Yen leno. Yen leno tegesining pati. Yah baka sirangan dihidupkan singkai mokonon mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane onggol pati bekal nyawa sapa sing bakal nyandang mulya. Bendrong ning lebakian. Magelung Sakti. Layuan ning kelak-kelak kali naba. Tak udak mangsa urung lah sirah Magelung Sakti. Gunung Sakti, aja melayu sira. Prajurit, sekian tendangan sira tak gomaring aku. Perang ning lebakian prajurit. Thank you.
Nuri yang bersungguh sungguh terdu, berlokasi masih kacang karena waktu yang terbatas dan terbagi. Kali ini dari kru tidak jauh dari atas umum atas perhatiannya dan mengutus sebelum program. Kami dari kru menyuruhkan mengutus lagi untuk menyajikannya dengan berbagai kami. Kulan ning wis pengen nemu